Arwana sak tawar karo Probo Rini. Ya, ya, yo Slendro tung tak tok. Coba iki Jawa Timurane rek. Iki Jawa Timur. Oh ngono. Ayo sak tawar Mbak Probo, yuk. Tung tak tok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kangen karo penonton. Iyalah pastine iki masyarakat kepuh. Awak dhewe ditimbali rene. Ayo Karo panjenengane Rama Widodo. Nuwun sewu Om Kang. Heeh, piye Mbak Probo? Kula niki termasuk gadah Rama niku kalih. Wah, gadah Rama kalih. Rama Widodo, Setunggale? Rama Tawar. Wah, niki Rama panjenengan. Nggih ngeten. Asli. Asli. Bapak kandung. Kandung. Sampeyan mboten isin duwe bapak ngeten iki. Galange kurang ajar ya. Nggih nuwun sewu. Nuwun sewu lho, jenengan nak ayu, kayak kita kimplah-kimplah kaya duduh guling ngoten niku. Lah bapak panjenengan alit ngoten napa? Tapi tangga kula kan ganteng-ganteng. Lho, hubungane kok tanggane sing ganteng? Embuh. Nuwun sewu Om Kang. Piye, Pak? Senadyan napa Rama Tawar menika kados walang sangit. Ning niki sing belajari kula. Nggih. Kula dedeke kados ngeten niku nurun ibu. Wah, nurun ibu. Nggih. Omong-omong ibumu. Nurun ibu. Oh, Ngoten ngaten. lho. Aku mang kaya apa jarimu? Walang sangit. Jancuk iki. Nuwun sewu pancen lek ngeten iki lho. Nggih. Rama Tawar kalih kula niku kangen kan jarang ketemu. Jarang ketemu ya. Nggih. Sama-sama berkesenian. Nggih, alhamdulillah kula nggih mau tidak mau nggih seorang seniman nggih Om Kangko. Nggih, betul. Meriko-meriko kan mboten tahu ketemu kali Rama ngoten Didik lho. anak ya ngene iki. Heeh, gitu. Santune mbek wong tuwa tontonono. Wah, jas. Nggih. Sopan santun adab. Adab kudu dinggoni. Ilmu duku nek kan adabe kanggo apa? Oh iya. Attitude. Nggih ngeten niki lho Om Kangko nggih nuwun sewu pancen nggih matur nuwun kula kalih panjenengan kalian Rama Widodo. Pun napa niku carane niku nemokno kula kalih Rama Tawar. Berarti selama ini ki nggak tahu bersama. Tidak pernah, namung napa niku kontek-kontekan mawon. Dadi lek komunikasi nggih lewat telepon mawon. Oh. Lek ketemu ten omah niku jarang. Om. Jarang. Dados Apa ana cerita ngono rek ero? dadose kula niku kangen kali Rama Tawar. Oh, kangen. Kula tak ndang rumiyin kali Rama. Monggo kangen. Jadi Rama Widodo itu mempersatukan antara bapak dan anak. Gak rugi aku nyekolano anak, gak rugi aku mulyano anak iki lho contone. Nuwun sewu kula Untuk rumiyin. edukasi bagi masyarakat sini. Edukasi. Iyalah. Nggih ngeten iki. Ngapunten nggih. Om. Monggo. Kula tak berbincang-bincang kali. Monggo. Nggih. War, rene war. Lek ngelem sundul langit jebule war. Tawar rene. Nggih, boleh. Matamu. Ngeten iki rasa kangen kula lho Om Kangko. Nggih, niku keakraban kok ya. Keakraban antarane kula kalian Rama Rama. Tawar. Lah ya ngono war? Ya. Ya aja ngono lho, awak dhewe ku nang kene wis ditemokno sak panggung partner kerja. Nun sewu Om, pancen iki kan dagelan Surabaya niku kan tawar. Tawar. Niki kula paringi jeneng anyar. Oh, apa kuwi kira? Tawar metik. Kok iso metik?
tanpa gigi. Oh iya tanpa gigi Lah Meti. nggih niku to. Nyawang aku koyo mio ngono model. Ya paling gak iku kan ya wis masyarakat kene iku cek ero kan gak kaget maneh lek cangkemmu ngomong iku cek gak ngowos tok ngono Ya apa? Ngomong iku lho Cangkemmu Iya. Lah apa? iki lho gawe edukasi kaya ngene. Edukasi. Nggih niku lho saking sayang kula lho. iya. Lek ten pundi-pundi niku kula mesti eling kali Rama. Oh, Lek iya. mboten tanggapan jenengan semerap. Piye. Sing jatah rokok niku sinten lek mboten kula. Anak wedok kok ya. Lah nggih ngono kon gak izin Kaya rokok sampai tak jatah Ayo. Aku kei rokok disedot ibumu. Lah terus Adi rokokku disedot ibumu katut sak mbak-mbak kene. ngeten iki lho Om. Nggih, ya napa nggih jenenge anak niku nggih sayang, nggih gregeten kudu tak ijolno ngoten lho. Tapi ya napa jenenge anak, proses mendidik. Lah, zaman semono ibu kula kan ngandut. Ngandut. 9 wulan 10 desa. 10 dino. Oh, gak kebablasan. 10 dino. Oh, 10 dino. Hancurit. 9 wulan 10 dino. Niku terus niki lho dapurane niki. Kula niku jarene ngangel-ngangeli lek lairan. Neng jero weteng iki. Nggih lah niki lho, dadak Angel. critakno. Metune angel to, Cak? Angel. Akhirnya aku dikongkon mak. War napa mak? Mangan keong nak. Bojomu kok kon mangan keong. Lahirnya cek lancar. Heeh. Akhirnya bojoku mangan keong. Heeh. Adi lahirnya dari gampang tak habis tak buka dasre. Medungul ya iki. Nggih ning pancen niku wau jenenge syarate wong Jawa. Iya. Terus aku biyen mbok gawakno nang ndi? Mbok ibu pas kate lahiran mbok gawa Tak gonange mbok nak. Heeh. Mbok nak dukun bayi. Dukun bayi. Oh ya, mbok nah. mbok nang. Assalamualaikum. Tawar ra iki. Iya, Mbok. Lah apa war? Jam 1. Jam 1 bengi. Bengi-bengi bojoku mbok kadang-kadang. Gone kon nang ikrak iki bangku cilik. Oh nggih. Ambek. Lincak-lincak. Kon lumah bojomu. Iki kawin jarike. Bareng diroko mbok nang ngene. Alhamdulillah anakmu rambutnya ketel. Dari bojoku, Dik, apa Mas Pri lahir durung. Lah sing ketel nang apa? Terus Wong uta wong wuta ya, mbok nahi wuta ya. Nggih. Nggih. Terus Iki lahir. Lahirnya kaya ngene iki. Lah ibune iki, aduh, dititipi wasiat karo mak karo bapak. Tak titipi, Dik, emak iki wis gak ono. Adate wong Jawa Islam. Nek iku nek malam Jumat kek ono among-among, kek ono kopi karo wacana Fatihah. Bapakku dikeki kopi terus, aku dipeni. War, bojomu kandhanono nek aja dikeki kopi ae, aku kena asam lambung. nggih ngeten niki lho jenenge Mbah ya apa ya kon ku ya kudu nurut lho war tawar dikandani kok cek angele rek Mas yo rene mau ya kok ngrepoti kula lho. Lah ngrepoti piye to? Nggih niki jenengan takoni apa sing mbok Nyapa to, Cak? mau. Karo anak kok iso ngrepoti anak niku. Lah aku lak kebelit pipis. Oh ning dalan. Dikongkon kok kono res area muh gak kene mandek kan. Heeh. Pandek pinggir trek tak uyuhi. Bareng tak tono lah kok treke mlaku. Ora tarik gak karu-karuan. Wong kok kaya ngono. Terus wong-wong iki nuwun sewu lho. Ah piye. Masyarakat kene iku padha takon. Lah kok Ya ampun anake tawar lho manise kaya ngono. Lah kok bapakne kaya ngono. Kan aku ya lara ati ya tapi maksude ku ngene. Ya ampun kok romoku iku kok dinyek kaya ngono. Tapi kan mbok gak apa-apa wis tapi suarane apik matur nuwun. Lah kuwi resepe apa? Kon ben ya apa? Suarane apik kono ono bobotane sering tak kirimi mic. Ya apa balenono? Awak ono bobotane kok sering tak kirimi mic. Mic wireless tanpa kabel iku lho, mic. Mic wireless tanpa kabel. Tanpa kabel. Oh, berarti kon sing ben-bening ngidoni aku ya. Mbok kaya iya iku.
Nggih ngeten iki carane niku kula kali Rama niku lek diajari ngeludruk sak ngeludruk. Niki wau napa niku tungtak tong julat. Ah iya jula-juli. Kon iso jula-juli gak? Jawa Timur kudu iso lho. Jawa Timuran. Mbul nek eling ya tak iso-isono wis tak awur ae. Iya diawur ae ya. Ya ayo. Aku sik apa kon? Awakmu dapurmu. Biasane wong Jawa Timur ki bahasane pancen ngono kuwi. Ah iki dadi. Ning anu lho Cak Tawar lek mbiyat lulusan pedalangan tuh ya. Pedalangan Jawa Timuran ya Mar ya. Gak payu. Jadi anu Mbak Probo, malam hari ini dagelan loro lanang kabeh lulusan pedalangan kabeh. Dalang. Mau wis dibuktekne sikile dalang. Nggih. Saiki Cak Tawar ya ora ketang sik buktekne. Buktekno Tekno lho Mas. Ojo. Dalang Jawa Timuran. Ayak Jawa Timuran tungtak cet. No le. Ayo. Ya. Nah iki. Cinerang mengkotosi meneknya di bengkak guling. Nah, terus Antawadana ceritane kereta. Heeh. Aja dianggap dorok, aja dianggap purno. Iki dalang Jawa Timuran. Asli ya, Cak. Asli. Ngetokne kereta. Kereta nih. Pocapan kereta. Kereta. Piye, Cak? Wau to mangkono sanata niti kreta Guntaka tinarik jaran petang perkara. Apa warnane jarang abang putih kuning lan ireng. Ponang gadai kosen mandaruki kosen dadi saking bedayaning gadai petut gumbala geni. Petut sing dijebet jeblek kaya bethek suarane. Kapingin kebat payune jaran gepuk bokonge kenek kontore jaran. Lho iki Jawa Timur. Ning asli ngoten niki ya, Cak. Asli. Sik ta. War. Ono maneh. Sik nyun sewu, iku gak kenek tak diganti mbote, ta opo gak kenek. Lah wong wis kontol ya kontol. Lha iki Jawa Timur. Oh iya. Tapi sampean ngomong ngono iku apa ada bukti dokumentasi? Ada bukti. Dan lagi dari dulu Takusara mateng. Oh iya. Satriya Janaka penengang Pandhawa munggah Gunung Trajang ing kono ana torik lan turuk. Lho ya. Lho iya. Bener. Nggih. Tahu Torik krungu itu aku. dalan turuk iku pirang-pirang dalan mufrodnya. Berarti wong biyen puter ngaji. Betul. Lha iki Takusara. Tak kandhani dari sopir-sopir. Jarene, tapi iku mang ana dokumentasi temen ya. Ada dokumentasinya di RRI. Dalangi sinten? Lah bapakmu iki lak pensiunan AR. Wah, Angkatan Laut. Anggota ludruk. tak kira angkatan laut. Anggota ludruk. Nah ya. Sik jaman semono sing iku mau lho dalangi sinten terus sing rekaman Dalang itu. Kiprayit. Nggih. Mbah Suwoto Kiswati Hadi Suwoto Gojali. Oh, nggih. Hebat. Hebat. Nggih. Lah gareng biyen yo dalang. Kepepet gak payu gareng. Lah sampean nak dalang ben kok anane sampean gak payu ku ana apa? Aku kan gara-gara sinden iki. Lah lha apa? Kabeh kan gawe sinden ayu-ayu. Aku kentekan sinden gawe sinden banci. Lalu gumek kae menakno oyote. Ya itu mereka gak payu. Makanya aku diweling mak, diweling mbakmu. Tawar napa mak? Kok nek rabi nak tolek wong sing alise ketok. Iku antepan karo wong lanang. Oh, ciri. Loro tolek tangane sing akeh wulune nak. Tapak tangan. Tandang gawe nuk pawon sak tore dadi lang enake. Masak. Ojo kon rabi nek wong iku sikile akeh wulune. Lah ana apa? Banci. Ngedung.
Itu. Kedawang digoreng gurih gula jawa rasane legi. Saiso-isone lho Pak Prabu yogane Kosala lho Rako Jawa Timur. Cok kok ngene kok. Aku ngedong muga-muga ditambahi nek gak ditambahi sampai besok ya tak anteni. Aja ngisin-ngisin. Iki pariane war. Masih ngono caramu lho njaluk. Aku ya njaluk kena rek iki. Kon wayah. Heh? Kon cak. Wayahmu. Iya. Pira-pira tak tampani. Aku nek duitku tak bingung aku. Ya paling gak iku Mas yo kabeh cemepak dicemapakno Rama iku yo kok iku sing tak cek ngono lho. Wah, kudu gemes aku ndelokane. Kudu tak ijolno. Kudu tak ijolno. Biasanya sing sego jagung iku. Sego jagung. Sego jagung iwakmu jair. Gak enak iso sego jagung. Gak usah. Jenenge nembang powder. Sego jagung kak. Awak dhewe sugih sego pucuk sego jagung desa. Loh, lah kan peno diabetes. Kan wis waras tak kek jeruk cecer ngene lho. Tuku sego campur Rama Widodo panjang umur. Amin.
Lho pelak ngocak Madura pelak. Dek lemah mun kulo di kareng Madura. Be Madura di emak kan. Senep Sumenep. saking adohe sadar di senep. Aduh. Duh, aku mangidung ya Allah. Iblis. Diterusno caping gununge Madura. Terus lagi caping gunung Bencak Madura. Ki jaman ambu dong. apa Ambu telek. Ambu ku lerek. Oh leren. Lu sik ono kok. Sik ono. Sik ono. Lajeng. Neng gunung embakane nase lajeng. Mas Gareng, ayo melu gabung bersama Mbak Kropo, Cak Tawar.
saged pinanggih kali anak kula. Leres alhamdulillah. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu mo. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah kok saya wong kok mboten saged tuwa ngoten mboten saged sepuh ngoten lho Mas Kakung. Nggih mboten saged. Nggih, moro-moro matek ngono ae. Maksudku saya tuwa iku janggute nyantik. Heeh. Bibire kok malih sak tumpli. Irunge ya malih Tak cilikno ngene. Kaya ibu Probo iki. Pripun? ya napa? Biyen iku waduh gak ngerti agama, gak tau ngaji. Atus Mangan sak mangan gak tau maca bismillah. Kaya jaranan ya. Saderenge dados garwane jenengan. Oh, dari bojoku iku terus aku inisiatif wong lanang kan tanggung jawab. Nggih. Tak lesno privat ngaji 6 bulan katam. Masya Allah, hijos no. Oh iya no, tuntunan aku mak ambil moto kaya wong kiraat. Bismillahirrahmanirrahim. Niku ibuke Probo. Mak ambil moto kaya Badhe kiraat. maem nggih. Barang besuk-besuk sego entek. Sadaqallah. Aduh, gagal paham. Yo ora jatuh. Wong Iya, kalau nek metek lampu ya. pripun? Bismillahirrahmanirrahim. Cetek nek mateni kon. Nek mateni pripun? Innalillahi. Aduh, gagal paham. Aku turu diwacakno Yasin kok. Nyawa kuwi iso mbut-mbut. Ya ibu niki. Iya tak ewangi kok anjene. Anjen winginane ngono. Pripun? Tak wis sepuh umure wis 50 lebih lah. Nggih. Wajahe keriput kerut ngono. Oh piye ya anjing laras-laras. Niku aku cak-cak. Apa sih, Dik? Wajahku iki tarikno lho. Ditarik nek binang dikencengi. Nah, dinding tak gowo. Perawatan. Tak gowo aku lanang tanggung jawab. Tak gowo nang kenjeran nang Dr. Mansion. Wah, elok-elok. Adi mendem kabeh kowe. Ana kono bayar 24 juta. Nggih. Kok nggih perawatan sih mbok kuwi? Ayo Pak, tawar wong mampu kok. Tak bayar tes jret urut nomor 6 diceluk bojoku. Iya. Nyonya tawar masuk. Wis mari gak ono 2 jam. Buat perawatan iku mau. Bojoku metu waduh. Dadi apa? Cangkeme mendukuren. Hanya apa kok mati dhuwur? Oleh aku nupokno kanopi. Ana udan lak gerodo kabeh wis. Mula pamrih menungso wis gawane kados ngaten kudu iso nrimo ing pandum apa peparinging Gusti Allah. Bener iki. Pancen ijek ayu kaya Mbak Lucy, Mbak Probo isih nom sok nek tuwa ya mengkeret wis lumrah, berkeriput kuwi lumrah gawane urip kados ngaten. Aja diselaki. Nggih, nom dek nom nuturi aku ngene. Kon iki nuturi aku. Ora kok perkara nuturi kula ing gumun sing Kowe dadi endi kono mbak aku kok iso nuturi aku ya. ora perkara nom tuwane sing luwih ngerti kudu iso kandhan sing ora ngerti. Kula iki ngantek gumun lho Pak Kangkong. Ngapa gumun apa? Niki wau Mbak Probo ini dawuh, aku bersyukur iso ketemu karo bapak ning panggung iki mergo gak tau ketemu ning omah rak ngono. Ha. Pertanyaane Mbak Probo, jenengan gak tau mulih iki mergo tanggapan laris apa trah gak ndek omah? Ya aja ngono lho, Mas. Jenenge wong takok lumrah to Pak ngono. Iya jenenge awak dhewe kan ya Nyek, kan? seniman ya. Aja kaya ngono lho ya ngenyek karo wong tuaku lho. Aku iki ditukokno omah. Lah, Lho tukok- kapanane aku critakno mbok Tak tukokno omahku danan doyong. Lho. Omahe doro. Jenengan kok sanane nukokno omah kok doro. Lah Lah piye semen? lah kapanane aku diinvestno lemah ya enggak? Tak tukokno lemah, tak Loh. tukokno tanah. Aku Pirang hektar. Pirang hektar? Aku kono sak kresek ya. Nggo nandur lombok, nggo pot. Tani.
Ning yo aku yo gumun lho Mas Gareng. Pripun Gun? Tawari Pak ditawari wujude lah yo cilik kaya ngene lho. Iya, cilik. Lah dia anak kok yo gede dhuwurke ayu blongo-blongo. Kira-kira nurun sapa lho ya? Lah kemunjiran apa gak mireng to Mbak Ayu? Gak krungu. Genah tanggane ganteng-ganteng lho mangsa. Lah kan pancen aku ki anak urunan. Cangkeme gareng kurang ajar. Loh, jare di wong urip iki kon sregep sedekah. Berarti budhe ya wis melaksanakan perintahan panjenengan lho. Tontonan Iya. Rama Widodo. Rama Widodo iki. Dawuh kiai ngono. Nggih. Pripun? Sedekah gak berupa duit, Iya. gak berupa donya bondo. Nggih. Nggih. Senyum saja kamu sudah sedekah. Sudah sedekah. Lah aku mangkat Jumatan. Jumatan. Kota amal liwat aku ya senyum ya sedekah Sik, jenengan Jumatan. Kota amal liwat jenengan senyum kuwi celebu. sedekah Lah ngomong nek kere. Wong kota amal kok gur senyum kok sedekah. Tegese senyum sedekah ki nek ketemu sesamaning urip, sesamaning manungsa senadyan to kuwi dudu anak dudu kadang nek petuk senyum kuwi nggih legane ati kuwi Ah, iya. klebu sedekah. Ora kok kota amal liwat kok senyum. sedekah iku ya Ya ora ndelok-ndelok panggonane. Oh, alah layak anak-anak kaya ngono bapake ngene modele. Ngenyek kon ya. Lah kok ora ngenyek piye wong Pak niki bapak jenengan Rama jenengan lho. Wartawan. Apa? tantang nduk Madura tantang Iya iki gareng endi sih sakjane Purwodadi. Purwodadi lah kene Anyaran nih, gareng anyaran nih. Lagi setahun. Lagi setahun. Iya. Lo Kira-kira iku umur isih 20 tahun. 20 tahun ngono lek ngenyek seorang wanita kaya ngono kok iso kegantengan raimu reng anake tungtakmu koyo raiku ae kok walik aku kok kualik apa nih Mas lho lah omongan kowe ku mau lho kok iso aku yang ngene dhewe entek bingung kabeh Wong ape muring-muring kok kualik. perkara wong wedok kok iso sampe nyek-nyek kaya ngono. Paribasane wong wedok iku memperjuangkan seorang anak ngandut 9 wulan. Terus marang ngono gedhekno anak. Wong lanang ya apa? Mek diketok sak mili ae kok sambat. sing sak mili apa ora kowe Kok iso, Wong lanang iku Aja. apa? Ki lho wong wedok. Oh, ini kan wong wedok. Wong wedok sugih ya. Ya sugih-sugih sak donya ku wong wedok. Wong lanang. Wong wedok contohna nduk wong wedok. Kon iki ngerti apa? Iki apa? Matamu ndelok gak? Iki apa? Ibu jari. Ibu jari. Kon tumun bapak jari. Wong wedok. kon tak wuru ilawanan lah lha apa Ayo. dicecet mau wong lanang iki Pripun? lah apa dicecet mau kene Lah nek ibu jari kok lapo aku ya diweki. Lho nang kodrate ning jenenge kan ibu jari. Wis wong wedok ya. Pimpinan kabupaten apa jenenge? Bupati. Apa? Bupati. Kon tumun Pak Pati. Wong wedok maneh kon rene mang numpak apa reng gareng? Numpak apa? Kendaraan? Kendaraan. Motor. Boto Bensin. diisi nang perta. Mina. Jenenge wong lanang apa wong wedok? Wong Wedok. kon tumon Pertamiden. nek dalan macet liwat ndi Ora kok Pertamina. nek dalane macet mobil liwat ndi Nek dalane macet mobil liwat ndi? Ya jelas bebas hambatan jalan tol. ha iku tole sapa Iku tol. Yo iku tole sapa? Tak belani ra apa-apa. Piye neh? Kowe merasa duwe tol to? Tol kuwi, tol kuwi jalan tol to, jalan tol dincepne ning endi? Ditol ning ndi? Gawe jalan tol kuwi dincepne ning endi? Cepne ning ndi? Cepne ning ndi? Dincepne bumi to? Bumi. Dincepne lah iya bumi ya wong wedok. Ora ning pakmi. Piye bumi wong wedok? wong wedok Kowe ora iso liwat tolmu tanpa bumi. iso metu minyake dibur wong lanang Wong wedok iso metu minyak dibur wong lanang. Ngono to, Tos? So, sebab wong lanang duwe tol ngomong sebab kok duwe tol neh to iki. iya Sebab wong lanang duwe tol. Terus perkara bor-boran. Burburan.
nang Jakarta penyanyi kondang dangdut Inul Darattinggi kon ro gak? Inul Daratista. Daratista iku tukang ngebor wong wedok lho, wong wedok. Ayo kon kate ngomong apa kon ditak. Iya, jenengan kandhan kok malah njlomprong aku to. Jelomprong no tawar iku aja percaya mbek tawar. Kon tau nang Surabaya kon. Takono. Kon tau nang Surabaya. Ya tau wong omahku Surabaya. Nggo kuno ana kutha jenenge Kutha Manukan. Nek kono jeneng kutha Manukan. Nek ya iku kutane wong lanang gawe ngebor. Oh, duwe. Kon tak ajari. Yo yo, kuwi kutane wong lanang nggo ngebor. Kutha apa? Manukan. Kowe krungu kutha liyane Manukan? Kutha Manukan sing nang kono ana pasar, ya kan? Yo. Pasar. Aku kan ambek iki dodol gethuk. Sing lancang kan kon. Lapo manukmu kok nutuli gethukku? Anten manukku iku senengane gethuk. Oh, lah pancen manukku kan senengane gethuk. Lancang. Oh, iso wong lanang Alah, menang. gethuk mun nek dipangan manukku, gethukmu mambu lho kleleran. Manukku sing mangan gethukmu. Kok iso mambu-mambu iku lho anane gethukku kok awak dhewe laris gethukan. Ya apa iku jenenge? Ditumpuki apa? Lho, ditumpuki klopo jriwut-jriwut putih. Reng, Sapa sing ora seneng ditambahi gula? alah mambu kabeh. Manukku mari nutuk mukok. Alah mambu Mosok kayak mukok kae. Iya, kira mambu kabeh. Bareng manuke nutuk mukok. Manukmu monggo. Mbok sing enom iku nuturi sing tuwa kok malah Ora enek diajari. sejarahe manuke mukok apa, Mbok? Apa tuh, Mbok? Kok manuk kok Lah nyatane nggonku yo. Nggonku yo. Iki aku mau bela sapa? gembel awakmu lho. Iya. Iki mari modele anak karo Pak ngepro awake dhewe modele. Ya sehat lahir batin nggih Pak nggih. Iya. Sebagai paling seorang enggak Mas Gareng awak dhewe iku ketemu nang kene. Alhamdulillah, luar biasa. Nemokno nggih, Rama Widodo. Pangestunipun mo menika gulanipun pun 3 pintal. Mbak Lucy sak tawar. Nggih. Dalu menika juga dirawuhi menjadi Bu Maria Tunda Dewi. Ketua DPRD Dalu Ibu. Matur sembah nuwun, Masya Kabupaten Nganjuk saking Partai Golkar. Oh nggih sembah nuwun. Disuka to tembangan nggih. Nggih. Nah, menika remenanipun cara Banyuwangenan nek Bu Maria menika. Nggih. Oh nggih. Iki dipun dawuhi sinten? Lah kali-kalian niku Oh ngaten. Waranggono kula gampil mendak dalu wong limanu. Oke, siap. Ingkang baru napa ingkang lama? Napa nderek lagune? Ayo. Napa? Nah. Apa? Kita di sini Velocity bareng-bareng Om. Oh, Velocity. Nggih, kalau Lah. mau kan pun nuwun sewu kalau mau pun sepuh-sepuh ingkang Nggih. anu ngadosi sepuh-sepuh niki Siap. sing carane rada nom-noman. Lagu kekinian. Lagu kekinian sampai kekirian rek. Kekinian kok. Paling muni. Ya kan delok raine. Griges to. Nggih. Oke, siap. Musiknya. Oke.